Temboke ting celune jare kapok njaluk meneh. Jolali lu. Weh adalah gubuk asmara. Adekku, ayo adekku. Ayo Koko Prabu. Seneng-seneng Koko Prabu. Cahayu ngopo? Mas. Tanjung Perak kapale kobong. Terus. Monggo pinarak mumpung dangkrong kosong. Engko sing kowe ngaliya sik to Tik, tutik ngaliya to Tik, tutik. Nggih. Wah, kaya mlaku iso nganti mentul-mentul kaya ngono. Kosek, mendhi pengen ta kowe? Tunggu sik. Ayo nduk, bajutno kowe nembang nganti rampung, engko rampung nembang kowe tak kelone. Ayo nduk, nglung tang tung det, tak tung det. Plocokku tak tulude, tak ndon dang setiaki. Ndang belang. Pengen tak dondomi lambimu ora? Ah kula kepancing ora. Tunggu sing apik ora? Ayo nduk. Catatan
Unjuk kok ora unjuk. Unjuk. Walang kekek. Kusik to, kusik. Lenggah sik, lenggah. Mumet kowe mendhi. Nggih. Pangling ora karo aku. Mboten. Sapa? Koko Prabu. Sapa? Angling Darma. Nah, mumpung enek ratune podang kuning. Ayo. Be kaya apa? Mbak Umi Hafifah. Wis waranggana sing wis diwisuda oleh kalayak dan publik menjadi bintang tamu. Iya, Aku ndelok nang medsos iki gambare Umi karo Anggara. Ayo wis apik. Wis ngono kuwi. Yo berdiri mau iki anu kok podang kuning kok Slendro Songo pamunduti saka Pak Teguh Kahari. Jos iki lek dikumpliti sak bawane Asmarandana. Ngene iki. Nggih, Pak. Oke. Ya Nduk, Umi Hafifah. Hafifah iki apa artine? Artinya niku harus digabung, Pak. Jadi Yeah. Umi Hafifah itu nek ngendikane Bapak Pak Wiji niku ibu yang bijaksana. Oh, ibu yang bijaksana. Ya muga-muga asma kinarya japa sampeyan sok yen wis kagungan garwa, kagungan putra menjadi ibu yang bijaksana. Ngono ya. Amin, pangestunipun, Pak. Lah iya, ngono kuwi sing apik. Lintang pambayun, lintang tegese nadyan to mbuh ana apa jenenge rembulan apa ora, tetep gumebyar tanpa iring karo apa wae anggene dadi kiblate bebrayan. Apik. Ngono kuwi. Wanda ki pasuryan, mara utawa asmara. Tegese pancen muka marai nafsu kuwi model ngono kuwi. Kepruk ndiasmu ora. Ora mudeng takon karo sing ngerti, syukur nyelebunge ora. Lho lek Bukesi, lho kuwi apik. Sukesi. Ayo. Yo, tembangno bawane coba. Nadyan wujud temong peksi Jos. halus manis nangsa make Neno wasuwenggan golek isi podang jenar iba bunga engah tiku neno nyanding bisa dadi tamba
Oke, ya podang kuninge diaturke. Mangga, dadas. Esok awan ning omah Kodang kuning dipadu dicampur karo dikolaborasikan karo karyane Pak Bono iki. Ha ya. Apa iki mau jilat. Ha ya. Ngerti aku mbiyen penggirong Nurasa kok. Gapuk rung apa-apa aku wis penggirong. Wis ngendangi tak tung jleng, tak tung jleng, tak tung tandon. Talu nyuk talu ora.
Ya wis aku mbiyen ngono kuwi nganti remuk tanganku gudres. Ayo. Pengalaman. Luar biasa elok. Matur nuwun Umi Hafifah. Taman Juruk iki. Tik, Tutik. Taman Juruk ya. Nah. Oke. Apa karo anu Tang Lintang. Taman Juruk ya. Mesti iso lek awakmu. Ing kutha Solo. Ayo. Ah loro iki. Iki nadyanto tembang lawas ning iki mulai diangkat lagi, diviralkan lagi. Ya, ngono kuwi. Men digarap karo kanca-kanca kabeh. Tenan. Pokoke anggere enek Mas Dwi, enek Mas Setyo, enek Bang Kamit, beres nek tembang apa wae. Yo, iki suwi ra metu. Ayo. Taman Juruk yo diaturake. Konco-konco Madangkara. Oke. Ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Bagaimana yang belakang lanjut? Cahyane bulan rajang pucuke cemara angin kang teka sasat nggawa gending tresna. Apa lho mbiyen penyanyi aku.